Pandawa koko katilino sono ngindriyakso poro maruto gereng-gereng lir suaraning panas pati wah sing gurine cak nulon iso kang ae dicoba ae yo kak suwe-suwe titik-titik ae ojo kekeh, kini ini seneng wetani coba kok pinang bulus bang itu selalu genjar manjar wadah ojo percaya omongi tokok ojo percaya omongi pono kawan genjar lah sampean ingkang saged unggul pun kuatir bondo pun cuma pak monggo nger sandang ledang dosi menika coro carani pun saged unggul menjeringan nger situasi ini ya Pak Nikodem anak lo Raden ya Arimboko walah kok sing gereng jenengan menikah sampun bagus ini ya tanpa beda kaya putra Arimbi penyelingan cuma plus kaya dene Gatut koco kaya ngoten ngingger ngingger leres penjelengan sampun mboten sewak babar tindak kados dening Purbaya kanthi margi menika ngger penjenengan mengke saged unggul jurit menang oleh podo paekoni menang oleh podo ngatur siasate sampeyan percaya kali lambene wong loro niki. Rusak permatan iki. Sampeyan ngandel-ngandel kula monggo. Mpun melok rubu-rubu gedang. Wah, wis. Rusak bikin-bikin tadi iki. Ayo Kang, golek jerakan iki yo ae. Wong yo penggawean yo arang-arang ae kok. Jeleki apane yo ae. Kula manut panjenengan kaya ngono dhewe paman sengguna lakalan nggih apa Thank you.
Kaputren Pringgondani Sangayu Ni Dewi Arimbi Sungkawenggalih Menggalih kawontani puning Teng putra pun Purbaya Angini pun badhe Macung Nalendro Pepayung Agung Pringgondani Kaya melang bagini sang kyai Dereng paripurna angini pun badhe Animbali kautananipun mban sepenadu kang nyerateni marang sang dayu ni dewarimbi parmara sowan perbaya cestaya kedadosanipun sang arimbo kaya mangkono patrap yang gening pondo sowan Mulai kang suatu ibu Ayuning ora jejamak Banyu mili sarwa kandha Banyu mili sarwa kandhek watekono Para tuning ayu Ibu kula putra panjenengan kula pun Purbaya ibu ingkang maraksowan kula ngaturaken sembahing pangabekti mugi kunjuk wonten sahandhap padhanipun Kanjeng Ibu Arimbi anak bungger Purbaya nyaketo kini yona kini nger nyaketo marang ibumu kini sajane panjene ana rasa wasumelang seliramu bakal macung dadi rato ning Pringgondani muga-muga ya Allah Purbaya kali sing sambi kala ora walangan swija paya ngger dadi ora tuwana ing Pringgondani ya nak
Raosipun tentrem menawi beselit menika kala wau kula ingkang beto kados ngaten. Nemu sujana wujuding sang Arimbi. Lah kok loro njaluk beselit iki kanggo apa anakku? Mongko durung dadi ratu kok beselit dijaluk iki lho. Kanggo apa banjur kaya mengkono? Wah, sumelak. Niti perso kanti meripat batin ceto yang duduk purbon aduh mati aku lah salah pembonyol ojo lagi ojo lagi sarwa kandhet watekono ratuning ayu sumatra kandhatno aro deku deku bapa nabi wadam Rimbi, ono po, kulo nyaluk tulung pangeran.
kula panjenengan tulungi. Kula kinten menika pun purbaya Kakang Mas. Durung dadi ratu kok beselit priko dadi dipun suwun. Kula kinten anak kula, kula kinten putra panjenengan. Kula waspaosaken kalian mlipat dantos pangeran. Mula kok dudu ambune kok ya beda. Benteng duh Kakak Mas Wijaya menika sanes putra panjenengan karepe apa? Besle pringgon dani badhe dipun suwun mekaten. Hari iki kados pundi pangeran? Iki perkara ni wong pringgon dani dudu perkoroku. Senajan aku iki guru lakimu nanging ora wajib ngatur marang babakan beselit pringgondani. Perkara iki mbok ulungno monggo, gak kok ulungno ya sakarepmu. Moh melu cawe-cawe Bratasena aturen dhewe cilaya wong. Kaya ngono dadine ya lho kakungku. Kakang Mas Bratasena kok mau cawe-cawe banjur babakan beselit pringgondani. Umpamane kok pancen putraku dhewe ngono ya tak olongake kok ana kembar cumetes. Tak ana beda ya Kakang Semar, tulung ana aku ya Kakang Bratasena ya. Menawa pancen darang wali biyo rakyat.